Assalamualaikum bose, ketemu karo lek goang. Ape dodong kok ditangisi. Iya nduk. Bang. Wis iso dililing saiki. Biasane Mbah Dok dijak maku-maku. Wonge neng ndi? Mbah tak dodong. Lah kae dagangane Mbah wis mulai ada kok iya. Nangkung baik ape dodong kenek pinggo tuku apa nduk? Ning Indomaret tuku apa nduk? Nganu tuku odol. Ngerti ya. Dolen tek Mbah. Ngerti ya. Iya mau. Melok dodong bae. Melok dodong bae. Dijak. Melok dodong bae gelem. Oh, iki saya Mbak lagi teko kae. Ya jalan. Bae ape dodong tak tinggal. Uwek. Seneng he. Kalau bae dodolane apa bae ya. Iki wis doyang buah kolong. Iki ompeng iki lho, Mbah. Aku buahe ape tak pangane kabeh, Mbah. Buahe iki dikenalno ya. Lek goang niki buahe enten semangka abang, enek semangka kuning, njaluk sing ndi? Wah, ora gelem, Mbah. Cah cilik iku tek nangis tek gak panas yo ngelak, tek gak ngelak yo njaluk turu ngantuk. Biasane ngono. Ngantuk iki. Ngantuk biasane iki kuwi. Nek gak awake panas yo ngono tek gak nganu yo gak nangis. Dadah. Iki aku njaluk melone, Mbah. Ulung duwe untu koyo mbae. Mbae yo duwe untu. Kaya putune sing denyok deblok. Oh ya. Iki dadine engko ora tetas dipangan yo. Mbah lho. Melon gak enek, melon lalang, Mbah. Iya, nek nanas, enek jambu, enek apa ki? Kates, bengkoang, limbing, watimun. Nah, rujake nggih iku. Lah kae pitutur. Dijapani sik. Japane ambek pupune sing bono. Japane, Mbak. Japane opo, Mbak? Japane gampang mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ngentut. Sing ngentut sing gerang apa sing cilik? Gerangane. Tolukam tunggak lunga sengkala mikem. Karangan puter peto bagus golek sandang pangan. Kula lanang padha nyimpang kula wedok padha ndapa sing tuku padha kemroyok panas-panas mesti kemroyok akeh sing nyidam. Akeh sing nyidam kepengin lujah. Iki mau tak kenalno kabeh. Jopat jopu semprong bolong buntu pinjal tumane kirik. Rondo ompong padha mirip, rondo ayu padha nyedak tuku rujake karo putune sing ayu. Wah. Pikupat barang grangsak edun. Kakang kapan hari-hari ayu padha tangi aja pijer turu wae golek sandang pangan kanggo nyukupi putune sing blonok dhewe. Kalau kaitan wedokan paling penak momong putune. Lah ra dodol ambyat. Dodol. Enak melon apa ora enak? Aku opo? Pake langka. Nggone sapa manggon ngaji? Iya, betul. Masak ro. Aku mangki. Guling ngene. Nah. Pingko bang emang tak sambelno. Aku dek sore nyambel. Enak jos. Sambele
Sambel nganu, sambel kulek. Ublut. Dapat sih. Endi? Apa? Maku ae. Bisane gendong motor. Gendong motor. Bubunge mbek Jabi, sarapan bubung mbek Jabi. Dolan bubung. Mboke. Wis mangan yo. Aku titip, Mbak. Biasanya Wah, nembak. ngantuk iki njaluk njaluk. Biasane yen iki turu ae. Tidak apa turu biasanya. Wak. Turu pocong turu. Bae aremet ning kantor wis. Jam 8 ning kantore. Jam setengah. 5 menit. Ngurak-ngurakno putune. Turu. Pisan pernah turu ambek Pak E. Iki kier-kier. Mingkat mingkuringu Kuwi nah sekar pangkur ae. gawe seneng ae hati sing becik sing rukun putune sing arep liar arep turun ya yo sangka kawe kelahane lah montong timbang sing becik sing rukun liar-liar ngantuk lagi umba-umba sih Iya. kan kena nawe ayo ya Kapok ada nih. tak tukokno per kata Per. per ora tuku dikai gose dikai lolo kae Per iki aku gak dilan pelok pere atos piye njobo mbok pateni nah. Nek ra njobo Pak kok sore melok gawe neh delok po aduh. Lho, senengane kok ning njobo ae oh mbrono kir-kir. ning njobo mbae ape ning kantor iki tas sekolah mbok mlebu mbok ora Urung jam wis turu-turu. tuku sing ayu Pe turu kok. Kier-kier. Wis turu. Wes ngantuk, sing Ngantuk lewat ngantuk. ndek nih kaget. Ngantuk. Ape turu liar. Ya yo senang ora lagi. Wes arep turu putune amarga ngantuk nayo ya eyong garwo wah melok gendeng Mbak Iman Ring kono sing becik sing rukun wah lah kau palaran kau malah mlebune nang opo iki mbiyen caping gunung
ganti saiki apa lali neng gunung tak pakani iwak kire lelo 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 tak lelo lelo let putune sing arep turu-turu jaluk kendhong mak putune ngantuk ora gampang wong urip ya yo ning alam donya lang pak lang tungkek kuwi ala kuwi sing liya-liya kepengen ya yo Gampang saksen loro berjuang nggo golek bojo ono fotone sing ayu dewe sing becik sing rukun wah turut tenan oe halah oe neng paham minta kawe keloti kon nyata ding loro ya eyo ahene ayu ditandur nang kebonanku ya wong manis garwane dahakan wah warane Pak Sabar ngebarno pekakas iki cinta no apa ki tambang yo Indomaret ayo tak eman karo aku sing ayu dhewe prayogakno lenggah ira brambang saksen 5 iku mono brambang basa ya aja dituku lenggah kang prayoga tak eman tak ditutupi di ngono ya nduk ya digendengi aja ngono rujak ae ngene turu Nggih. di foto yang ngono foto wedok sampean lanang dadal biasane tak gendengno kutut manggung tak gendengno ular kambang Ngantekan Rea mangap tuh. wancine wis lingsir wangi berkuhutute
hehehe arso niki Geng. Wis. Tutup deh. Sekian dulu, terima kasih lah iki Mbah Goang arep mangkat nyang kantor. Lah putune iki nangis njaluk diuruk-uruk. Lah turu to. Sekian dulu.